Saudara-saudara, ini mancing malam, poin lagi. Kita mau cek poin apa ini, saudara-saudara. Gede ora? Gede ora? Dandi. Kalau ora? Ini tak gongetan nih. Wah, karo mau ya gede mau. Tuwa piye? Ini nek mati loro iki. Nah ini dapat ikan lele. Heh? Masang apa? Masang cacing? Masa rawar loh sih? Gini oke ya, lele lokal ya? Balik lokal. Berarti nek gelembar maghrib kayak malah kudune cenal cenil. Ini ya jembar ning aku wae. Wes. Aduh yung cukluk. Kita jadikan satu sama yang tadi. Sandal ku dhewe ya? Lah ya ora ngerti lho aku lho. Lah ora ngerti. Aduh. Kepatil. Ya kuwi gantung sisan. Ya iki dicoteng. Nah iki kru. Mastere munggah kabeh. Kok kabeh no. Mastere naik 2. Jejer ke piye ngene iki? Kene ro kene. Iki ayah ah, aku iki masih urip malah didemok, sing demoke mati nu. Oh iya. Masih didemok sing urip netes driji karo apa? Mas, bro iki lawe munggah. Lele lokal.